Mas kula niku. Awit alit niku nggih. Tir. Sugeng dalu Mas Komet. Tir. SMP. Tir. Berat. Tir. Jangan, Mas. Terus. Wer. Yo. Hut. Aduh, Mas. Aduh. Piye anake wong mbok etet-etet piye to? Bocah. Wah. Dodo, dalem dongakno aku renek popo. Lah kowe krasa piye to, Met? Aku wis mulai milih. Pengen kenalan dulu Minta dong. kenalan. Iya. Ayang Mintul. Lah halah. Ayang Mintul. No. Dak Mbak Mintul kok terus hidup ya? Oh langsung meripat sing ngesor sing awas, sing dhuwur ndak masalah. Isor. Isor ki sentolok. Saya mergo dhek yo karo aku, Mas. Lho, Lah mergane kono sike, Mas. Kono sike Kono sike, Mas. kono sik. Juga kanyo menoa kaya jamu karo mesan goyo. Nggih, sehat bakas waras rahayu wilujeng. Rahayu Pak Dik. Ya. Iya. Monggo. Paring dawuh ngagemik nek kuat mboten ngangge mik nggih mboten napa-napa. Oh iya. Cek. Cek lauk pauk. Kok wis urung-urung kok wis semega lho jenengan. lah pripun wong ngeten iki sing dipadosi napa lak nggih sego to? Nggih. Nah, Nggih, sedaya niku mesti niku poine niku. nggih. Sugeng dalu Mak Cange Mbak Limbuk. Sugeng dalu Mas Dodok. Injih. Nggih. Mas Yusuf Ansor. Nggih, pinanggih kaping kalih menika nggih. Kaping kalih menika niki pun kula itang niku pas genep setahun niki panggih malih kalian jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriko. Nggih. Genep setahun tahun niki Nggih. panggih melih kalian jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyambung silaturahmi nggih Mas nggih. Nggih, Mas Wis Dodok. pokoke lek kula kalian jenengan tiyang seniman niku napa to butuhe. Nggih. Akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah, rezeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas Lah nggih. nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki, Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa iki ya cerak watu adoh ratu kuwi paribasane rak ngono kae to. Ah nggih. Lek kados jenengan niku luar biasa Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho Mas, luar biasa lho kula. Nggih lek normale normal. Nggih. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu Nggih. ning jenengan kuncoro dan daerah Jawa Timur pun terkenal. Amin. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani katanya. Mboten. Lah, Kedanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. nggih. Lek napa niku nyabet kedalangan wayang niku ketinggal Oh, sae. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok? Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti Dalan Tasik Timur berarti sesuk nang barat. tegese timur ki jek nom lho Jek nom, Mas. istilah. Jenengan tasik Wong nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoko bro. Mas udah ngomong. Aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas to? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo, sing mirsani lho ketok elek. Sopo to dagelane kok nyelo-nyelo Ora gak kepenak. apa-apa, kari mirsani ora urun ya. Ora ngono maksude Mas. Lah piye Yo to? ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane. Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, mulai sampean pengen ngomong Iya. nganggo isyarat no. Piye? Tir
nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Lho gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit Iya, gawe iya. mudah. Lah Coba. ngoten nggih Mas Yusuf. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf. Dan Jenengan pundi? niku kok saged jalan awet usia pinten nggih? Nek seneng iku ya wis kecil Mas kula niku. Awet alit niku nggih. Nggih. Sugeng dalu Mas Komet. Tir. Kula kok gumun nggih. Pripun? Jenengan awet SD napa TK tesian? Umur 3 tahun pun seneng wayang. Nek 3 tahun pun remen kali wayang. nggih, le ajar nembe SMP. Tir. Berarti jenengan napa tasik wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten. Mboten ngerti Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Nggih. Biasane kan wonten turun-temurun saking Wong soalnya niku keturunan nggih Pak. Nggih. Faktor dados faktor dados sewengi tir ae gitu. Oh ngomongnya kok gara-gara tir ape gelut. ngene kowe mbok yo aja nesunan, kowe ngerti saiki ning daleme sapa? Nggih. Lah lho. Lah kuwi lho piye to Iya, omonganmu kok sing sopan santun kene iki piyai agamis religius lho Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu, endi to kok dagelan cilik kok emosinan mripate perak-perak kaya nyuluh kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun, cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iki lho kok Pripun? Mboten pripun-pripun nangge. Enten apa? Napane? Ndak iki piye to, Dak? Aku no takon enten apa napane aku ya ngono. Wong ditingali mawon saking pertanyaane Lah, niku nggih. mboten pas to Mas. Pun nggih to? mumet kula, Pun mumet mumet kula, nggih. nggih, Jenengan nggih. sami kalih Heeh. kula. Kula Oh. ngadene iki asline mumet, Pak kula empet. Nggih. Wong takok ki sing jelas sing cetha kok pripun-pripun. Apane sing pripun to le kowe iki? Umume nek aku pripun ya mesti takok kabar to. Lho kabare takok sing jelas digenepi sing pas. Nggih. Pripun pawartosipun Mas Yusuf Ansor? Nah, coba. Ayo. Sapa ra? Heeh. Pripun pawartosipun Mas Ansor? Alhamdulillah sehat karo ngenteni Mbak Mindul jare wis ra. Alah kersane tasik perjalanan. Pun niku. Nah niku lho. Nah niku lho. Niku pancisan. Oh dede. Benten mboten, Bang. Niki Pak, mboten kula- Ah ngono mintul. kok jarene deloki TikTok-e. Hah. Berarti yo dereng delok TikTok. Oh maksudnya tak kira unglak-unggluk ngono. Lah niku. Ah niku. Lah, Oh niku. dereng. Wis jan. Oh arep medal mriko. Niku mboten mintul niku Mas Min. Oh Mas Men ta. Kok mintok nuli ra enek. Ngesok. Nggih, dalu punika sowan teng dalemipun Bapak Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Ingkang putra inggih menika Mas Lanang. Duh. Mas Kok Mas Lanang piye to Mas? Asmane sinten nak yo ngono to Mas, kok sok Mas Kowe ngerti ya? Lanang. Yo ngerti to. nek ngerti mbok kowe omong. Omong lho. Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ra ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, gedhe Nggih. dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Raihan niku masyaallah luar biasa Mas. Lire pripun? Jenenge wis apik lho Mas, enten Nggih. Muhammad apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Lah terus pripun? Maksudnya jenenge niku sae nek Oh. diwedekne kados kula kan enten sejarahe to Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Nggih. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, Nggih. ibu kula. Nggih. Terus lair procot dados kula Nggih. dijenengo Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Nggih. Niki komet niki nggih enten artine enten Napa sejarahe biyen. Nggih. Komet rumiyin nyuwun sewu Mas. Nggih. Komet nika rumiyin iki bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno Komet. Komet, Niku mbako, sejarahe. lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke Nggih. bakul lemet, duwe anak brojol dijenakno Komet. Lho ngono, dadi Berarti- wong aja sampe lali sejarah. Katanya wong Jawa biyen nak golek jeneng iki gampang-gampang. Mm-mm. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok. Dodok dongane. Komet. Heeh. Tangga desaku kuwi enek
bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putih jenakno Cina. Perkara bapake Bakul manci, ibuke bakul celana. duwe anak. Dadi Cina. Iya. Iki cekak-cekak. Cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya nek bapake iki bakul apel, Iya. ibuke bakul loli to. Kuwi anake Ora. Apa to? Iki ape ra genah bocah iki, Mas ya. Aku saka kono pikiranku wis ora cetha. Pikiranku yo wis ra penak ya Mas iki ketoke. Lho itu tinggal asumsinya Mas. Asumsi piye? Piye to, Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Hi iki mesti ape jorok kowe Ora iki. duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe Kok teguh? Kok mboten pas nggih, Mas nggih? Kok teguh? Lah nek wau pas Mas nuwun sewu, bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu. bakul apel Pake. Bapake bakul apel, ibuke bakul Loli. duwe anak. Teguh. Kok gak pas purwokantine Lah to kok nek bocah. pengen ngerti jelase mbok takon bapake to. Kok iso takon bapake Lah kowe melu manak ora? Ora. Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu karme piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh Agus karek kono to. Ora melok dilate jan lunu tenan kowe iki kok iso. Ditungane marang sing sunat. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih, Mas. Luar biasa menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged tinggi donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, Jahe. jahe, kencur, temulawak, nggih. sere. Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kadosta. Kadosta nyuwun sewu kencur. Kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh, nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono. Sing ndi? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Lujeng dalu Bapak. Sing dijak. Urung ngerti. Piantune kok wis teko kencur teko. Kaya sik tak. Aja ngisin-ngisine Pak aku Ulum iki. lho sing ndi? Masa ditanggap ora ngerti piantune kok. Kowe berarti padha karo apa ngelek-ngelek aku urung kenal Pak Ulum, wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing ndi? Bapak Ulum sing gadah damel niki sunat iku kok. Ya iya. Sing ndi? Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Andi. Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek mboten klentup Pun gantos. kumpul gantos. Nggih. Nggih. Ning Lah berarti kowe ngerti Yo paham. ingkang pundi Bapak Ulum. Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun Pak? Mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Niki sing jaketan niki lho mereka. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing metu aku ya kuwi to. Pidudu ngawur. Urung mesti kok iya. Urung mesti nggih Mas. Nggih. Jenengan pun ngertos wau. Empun kula. Pun foto barang kalih. Pun foto sareng. Pak Ulum, heeh. Luar biasa Pak Ulum. Alah foto ya. Lah nyapa? Lah aku kok gak. Lah terakhir ra pengen njaluk foto awakmu kok iso. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta, Mas? Nggih. Kunir artine apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng, Kenceng. ugi mancur-mancur. Oh. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Hmm. Kunir nggih wonten werdine, Mas. Punapi. Heh? Punapi. Punapa kok Lah, punapi ya. apa jenengan niku? Punapi iki basa luwih sopan meneh. Oh, mate. Punapa ki biasane nek O ki kanggo jelasno sing gedhe, Lah, nek nek I? I kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Wah. Dadine Nek sing cilik dadi apa? segiri. Segiri utumu. Lah piye to? Kali. Oh, Kok kali. Lah iki penapa dadi penapi lha kowe segoro kok terus kali iki. Oleh tau tuman to, segoro terus wi segirine. Lah aku ngepaso karo Mas Yusuf kok, Mas. Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Kunir nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir mletek ki matane. Matane dhewe kuwi. Teke.
Oh, ki kunir berarti tekun mboten gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho, Mas. Kencur, kunir. Jahe ta? Iya termasuk empon-empon ta, Ta? Empon-empon iku sae. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdikne Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal jaya usahane. Nggih. Oh, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Soale piyayine nggih nyuwun sewu, dana rasa, dana weweh. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Coba. Coba, ya coba. Lempuyang, mumpung ketemu wong cerdas lho, Mas. Iya. Jere mau telu tok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isana teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Wah. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to Jen? Urung. Temulawak. Empon-empon salajengipun temulawak, Mas. Nggih. Temulawak. Punapi ingkang dados Punapa? mertosipun. Punapa? Nah, mertos. Temulawak, temu niku pun ngarani pethuk. Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih. Perkara nek lawak iki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya hayem tentrem Allahumma. Amin. Sik kok beda. Pripun? Nek morak kunir morak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun iri ora Iri, tekun lan ora bakal iri ngono to wedine. Nggih. Lah temulawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten no, Mas. Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok iso. Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontonnya full. luar biasa. Ki desa ndi to, Mas? Mbuh. Lho kok iso mbuh iki piye to kowe iki? Aku ra roh malah Tinggal takon rene aku iki gak iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kradinan. Dusun Dusune. Kradinan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mriku sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah remen sangat saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Nggih. Sampun ngantun apa dereng, Bu? Oh ngantuk aku mau takokno lho. Engko nak ngantuk ya turu dhewe to. Mbok ben. Mas, Arep ngeloni apa piye sampeyan? Lah lho iya kok ngeloni sampean Kok teko ndi-ndi? Malah teko ndi-ndi. Tegese ngene Ya lho. bener Mas. Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak srawung karo sapa wae ngono lho Mas. Mriku mawon Pak, mungkin kula iderke. Iki kaya hansip mau sing Ora wis beda seragam kok. hansip mau ya apik lho Mas. Beda. Ayo Mas mundur. Sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen omonganmu? pas turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa nggih Met ya. Ya, ditungakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah melimpah ingkang gadah sawah. Sing boten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas iki Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas iki kok gak nganggo duit. Lho iya to. Lah nek ra ndek duit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono ae lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas? Lah jere ra ndek duit. Utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya? Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketok. Kok sesat piye lho bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Yo. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit kok ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi golek awakmu. Nagih. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Utang iki kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune Nyaur lecet. nek enten sing dingke. Ora nek sing dingke Nggih. nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to. Lho welut nih.
Lho kok sombok kon apa kuwi? Ditagih kok terus semono. Ya iya urung duwe ya. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra isin ki pegawe bange. Lah kok iso? Lho ngaku ditugah takih bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok jek nagih. Isin lah. Ora ndek isin ki. Kowe iki koclok ketok kowe iki. Pancene iya. Ambemu Koclok kok bangga. Ana lontang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam ya padha ae to. Ya ora kok. Niki jenengan saking Saking Solo din. jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Ngayogyakarta. Jogja ngono kok. Lah ya Jogja lah. Jogjane pundi Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas? Kula. Nggih, kok. Kok tak eling. Ah iya to. Wong sing kelaru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki. Men ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketokno. Kalau seneni sing nanggap. nanggap sapa sing nanggap Pak Ulung kok iso bingung kowe iki awakmu. Mbak Minrul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Mpun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye? Ah ya? umume ya ngono. Jack 12. Wah, penak. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini. Tampak ini berita artis yang berikut ini cowok. Begitu partisipasi atau partisipasi pada dari Sotoyo. Berikut Engkang sama jadi putri presiden engkang ayo sulit terbawa semua terus engkang sumber Ngerti ngono, aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Diteni wong langsung Ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. yo Tul. Hei. Aku cekaos malahan kowe. Lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. piye wong sing diteni kuwi ya. Yuk kita sambut artis yang satu ini, Joe. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul. Untuk Anda. Sepatnya Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tasih Joko, Mbak. Nggih. Ambemu. Ayo. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku yo pisan wong uripe. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartos jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya Allah, waras. kita ayu lho sampean. Oh terima kasih. Boten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Ha, nggih. Kula namung ngimbangi. Iya, iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja. Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jujug saja. Walah, perjalanan. Kamu lupa toh? Yo lali. Ya Mbak Mintul. Jangan salahkan saya ya. Iya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa, Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Wah. Ajeng nggih Joko ternak. Mbak salaman, Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan kan iki ya wong kabeh to. Yo wong to. Nggih piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas. Alhamdulillah niki sing jawab salam kula dongak-dongakaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Amin. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan yang Maha Kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten niki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Pun tepang kali dalane apa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena digo jamu. Mas Yusuf salaman dulu. Nggih. Perkenalkan nama saya. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Yo. Kenapa?
Kak, salaman Mbak, salaman. Iya. Salaman, Mas salaman. Yusuf, perkenalkan nama saya Dek Minul. Iya, nama saya Yusuf. Iya, iya. Si. Kenapa? Aku ora gerkene ngene, sing tak wasno Pak iki ya. Pak kenapa? Ngece. Mboten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Srikaya. Oh, Pak ngene. Wuk. Ngeten lho, santen Oh iya. Lah, sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Anu Mas, padha ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mana karane? Dung deng dung deng. Sambut juga saking sasaroma wiwahan sirat pojo. Nek dosamu kene piye? Nah, Saya sakit lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Sapa? Ora pepeh lampahipun saya nganten wedoke budhek kowe wedene. Lho, kok ora mlaku bel. Ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. kok plak-plek kae. Aku kapan? Saya sakit lampahipun. Kula wakili ya, Mas. nggih. Nganten nek wakil ya. Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Bicara panggih temanten. Seneng, Dek. Seneng. Ayo, Seneng, Dek. tak cepote kerisku ndak? Walah kerise ucul. Sampun monggo dipun rahapi. Sik, Bab. manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Loh, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gudi lho, Mas. Mantel ora. Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan Ngelokne. kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iya. Oh, so tipip. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha adomae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku gak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Ya, Bang. Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mintul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cap lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke ngomong yo. Ono, Mas. Weh, Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka, ora ngira. pripun? Yogja kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora neng kene to. Ya ora neng kene. Ngene tak contone Mas. Pripun? Coba. Sampeyan Coba. wong lanang tas ngono lho. Kuwi wong wedok. Lanang kok. Woi, Ayo kene aku. lho Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh. Jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo. Aku cedak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kurunya apa lho? Karena yang kuruh tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Loh kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi. Poli. Nembang. Boco kesusu ben kono kesersik. Mas kuncine Mas, enak ora iki? Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gitu, dia lah. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk Lah nyapo, Mas. Kalah weton. Lah nyapo. Iki lagu mbok ngrayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepethuk yen akhire ati iki
sing diremuk Melek. kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora Gathok asale saka telo asik montong entuk iku tambane apa ala gathok asale saka telo gede montong entuk iku tambane apa Dodok wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa Dodok? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih Mas kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo. pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya Mas. Iya, mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih Mas. Kalau aku lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh, rek. Dek Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul, kalau lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul, Iya Mas Dodo. kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati Wah. yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu Dek Mintul. Wah, urung sampe ngetop ya ambyuk. Ambil piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatihne bejuk. Iya ta? Lho ibarat ya ora masalah toh Mas. Oh, ibarat. Dek Mintul sayang. Iya Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kaos kaki mek sepatu. Dek Mintul sayang. Iya sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu- ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Atas sih. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi supir. Ayo aku tak wedoni nabrak wit bongko. Aduh ae. Balik aku terus toh Mas. Jane iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibaratno mayit. Kok Pun Mbak nyanyi sih Mbak, aku dintai duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang Mas. Iya. Ayang Dek. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke, yuk. Coba. Hoi. Hoi Mas. Pun. Sampun to Pak Alah, pun kerenggosan ini iki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di Nggih. luar Mas. Iki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan genrene nyuwun sewu dandut, pop Iya. ngoten niku sae. Ya nggak Campursari apa-apa. apik. Ya nggak apa-apa iya. Coba ini nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Bisa aku kan lama di Cibubur ya gimana? Cibubur Jakarta. Iya, Ngapain di sana? kerja Kerja apaan sih? Angelo. Eh? Angelo itu apaan Angelo? Ya, ini ada Tak totno kok terus blegar iki nyapa lho kok iki. Wah, wis Wonten jenenge pamitan. mau tahu aja. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat karo mangsamu Mas kuwi Lah coklat. manis kaya madu mangsa. Wonten Pripun niki? pamitan apa, Mas? enten anu Mas. Assalamualaikum Mbak Jane. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal Pepeling. kemawon menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh, Nggih no. Napa-napa? Kedahe ngoten Iya. dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Si Dedang padha rata. Sedang rata-rata. Nggih. Ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya kur, pepiling ta nggih? Iya, pepeling. Nggih. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Heeh. Oh nggih.
Minangkati pambudan saking Mbah Marsam. Nggih Mas. Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambudan ngersake pepeling kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya, yo kanca-kanca kaya apa ya? La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wes wancine bangsa dielingke. Wes wancine padha nindakake. Agen wes kumandhang wayahe sampeyan. Natapi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi candhae agama. Limang wektu kudu tansah dijaga. Nganti istiqomah lan sing tumaninah. Kuwe sampurna yen berjamaah. Luhur lan asar. Salat saya dingantoke tindak mungkar. Baris lan misak karepe. Rayoke nititake Nyawang apa kok ora fokus? Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ing donya mung sedhelok. Sabar lan tawakal asal sing kuwasa. Yen kepengin besok ora
sampun dipinangkani pamudutan nggih menika Pepeleng. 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 Mas Yusuf, Dalem Mas. niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube Poko channel menika to. Nggih, nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pak No. Pak No. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mintule, iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti genji. Kencik sapa kok kencik. Terus piye kok hahe-hahe? Kowe nguberi Mintul. Mintul pas ning ngono warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing incen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Dimindul. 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 Apa to Pak No? Sampean ki piye to ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus ngono lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat 7 kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No. Kok dicengel-cengel. Pancen nek ning gone YouTube ngono woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi menang. ngono ya. Ayo terus terang. Dik Mindul, Dalem Pak No. aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa to Pak No? Alah senenganmu kae biasane kene Dik Mindul. Walah. Sebujur bangke. Duh. Lagu cinta kok sebujur bangke Ya, iki piye to iki? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangke kuwi mayat lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lha wong sebujur bangke kok mesra, mesra kondi. Ngono gak ngono siksa kubur. Genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dik. Pak No ki wonge kendel kuat dik daya. Aku ya sing no asli. Lah kowe, Aku nio. kowe ya dik daya to kendel to. Dik daya apa? Ngono lho kok sok. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pak No. Pak No. Aku kok kagean ya, Mas. Sampeyan kok kono, Aku Pak kok No kene ya. Ya ya. Ayo celuk, Mbak. Kowe kok kono lho. Ngene. Ya no. Ya ya. Iya, Dek. Pak No. Dik Mindul. Kangen. Pak No. Nanti wonge. Oh, Mindul PC saiki. Bisa bablas. Nah karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pak No kok gak iso to. Mbak sampeyan kok kono. Oh ya. Ngono. Ya, Dek. Pak Ndut to jane. Kowe lho met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Ya oke. Pak. Iya Dik Mindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean gak nek sing kena di ngono to. Enak. Ngono lho carane. Ayo tegeke, ulangi lagi. Ora. Nah ya. Coba, ya, Coba ya. Coba. Iya. Mas. Mas. Pak No. Dik Mindul. Ya, dia bolak-balik si krempeng aja. Wah, hancok iki. Misut jalange misut. Wah, tau ndelok woko. Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong krempeng kuwi kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Lho, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak patek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah setunggal. Engkang sinten? Loro Mas? kok. Hah? Loro kok. Loro. Sing putih sing mbok pilih wis. Aku nundi ae oke. Milih ya, Mas. Milih. Sing rada mbranyak Milih apa ta? sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng, Mbak, nyuwun sewu. Kok anggap lempok kok piye kok. Yo kabeh iso. Mas yang asal jumeneng nggih, Mas. oleh wae sapa wae. Nah, niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku Adik. Apa kuwi? Ngono karo kono. Nah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut meneh. Ayo Dik, sini Dik. Coba. Dik piye sampeyan gedene mbok celuk, Dik? Ojo aduh.
nglangkai tape kengko kecut tape ning. Wis kecut to. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan duwe anak kaya Upin Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Wah iya. Kok kece yo Mas yo. Weci mantene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake dadak. Ora tau gede no ketoke. Lah yo masalahe kuwi lho. Dik. Iya, Bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang, enten sindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa? Pokoknya apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weyo untune iso meletek. Kok untuk kok mlethek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi dirawat, dibehel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku kok tak rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora saiki Ya bahasa. koro. Lagune. Ero. Ayo. Mas besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting ojo ada ya. Ke luar negeri ya? Olah ojo teko pare bingung kok. Lah kemana? Set, iki lho ngajak teko luar negeri. Pare kono ae mumet kok. Dedek Mindul. Iya, Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek guyangan aja, Mas. Wah, seru tuh. Aduh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas hei. Itu tempat Jangan di apaan, Mas? situ. Itu wisata religi. Wah. Komplek guyangan wisata religi apa? Iki lho takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana, Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas Ya kita pesawat besok terbang. Oh, kita besok kemana, Mas? Ya bebas saja kita cari sarapan. Paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow. Nanti makan siang bistik. Bistik. Iya Bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut? Yo yo nila kata. Ora romantis. Iya, Mas. Kalau kita nanti makan malamnya, dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang Hei, mahal. kowe tau nang mall pesenmu teh tawar kok. Saru. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa sayang? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti kita borong setoko-tokonya sama bakul-bakulnya sayang. Oh, makasih. Wow. Oh, Mas. Wah, iya sak jurusan kita ya. Aduh aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane rasa reno-reno. Apa jalukane kono? Angger nek dhuwit tik karo GPU nu wis glegek. Gak piye to. Sayangku Mindul. Iya, Mas Jojo. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alphard. Dual Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil sport mau gak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti kita berdua. Ya, Aku nanti dibelikan mobil apa? Kita sekalian urung. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangan. Yang mesra no, kita Nanti kita belikan sekalian kita wirausaha. apa? Dam truk. Kok dam truk? Oh iya, nanti kita prewedding ya dadi jombat. Kita bojomu masih kok. ya. Ayo, keluargane sapa ki? Bojomu mbok anggap mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Jojo, Dalam. aku iri kok itu dam truk besar banget. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu, besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Gak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mindul. Iya Bisa Mas buat Jojo tes-tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan sunikah mau ya sayang? Mau banget Mas. Nanti aku kamu udah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kg. Kebakaran. Ya tak kowe iki lho piye? Iya aneh-aneh kok. Aku golek sing lalus lembah manang ngene lho. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Oh, Mas. Lah ngene lho iso Mas garis. Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa Mas. Nang turu le. Ayo
Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah repot awake dhewe ra iso dadi Ditonton tuntunan lho. cilik-cilik lho. Dia mintul saya. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil perhiasan. Nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple. Apple anggur. Anggur. Iya, strawberry. Strawberry. Oh, kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak Seneng. Seneng lek bojomu mukok-mukok kowe. Kowe mending bayangno kene piye? Untuke berbusa. Mas, dalam nanti kita tidurnya bermalam di mana? kita pos kampling. Pos Lah kampling. duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita Sabar, orang Mas, mampu, sabar. Bro. Mbak aku wong tipis kere kaya kowe kuwi. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah aku nek ngene. Lah kowe mampu apa gak? Gak. Dadi apa nganggo dam truk bareng urusane apa? Ya dikredit to. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer iki. Iya wis Terus? Ya Mas, ya puyer ya kuwi. Kowe umpama dadi tenan karo Mendo lho mahmu tak bong. Lah nyapa? Ra ikhlas aku. Napa rek kelas? Aku bayangno anakmu lho piye. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi rantai gulu. Api, bayangno lah. Anakmu ya itu paketan lho, Mas. Paketan piye? Ayo, aku pala langsung bablas awak. Nggak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini nggak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Loh, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendol korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis to kok. Jangan urusi keluarga di situ. Itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Iya. Wani kowe ngene iki. Apa tarik tambang? Tuh, kok tarik tambang piye tuh? Banggep lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan. Jangan Mas. Terus. Mas kita gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe kaya bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Iki piye ta? Gak iso Malah bela diri udah bela diri piye? Anu dansa. Ayo diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekel kowe dansa. Wer. Yo. Hut. Aduh Mas, aduh. Ki anake wong mbok etet-etet piye to Mbok kuwi? jamu sik ngono lho. Oh gak kicini kok wabet dosane akeh bal. Kok iso dosane akeh. Pambemu wabut. Ambemu kowe. Ayo mbok jajali wekmu piye? Enak men kowe. Ayo nyanyi to. Ayo. Lestantun. Ayo, Mbak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kowe iki wong semene iki kelebu aku. Oh, korbane niki. Heeh. Alah kowe korban kepiro met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Iki kerawitane jenenge kerawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isu kok nedo. Dek Mintul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telek ya. Dilat. Gak roman. Bener Mas. Kena telek ya. Bila. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sapa kowe? Delok karek delok cekak. Oh, ternyata situ pasangan suka telek, Mas ya. Iya, itu kan keluarga telek, sayang. Kowe katane dikon delok telek kok oke. Kok mewakili gitu. Keluarga telek kamu. Telek terus doh. Apa kuwi? Masih Main elek cerat. rodok pantes. Dan nek aku, Telek garing. apa kuwi? Masih elek maling. Wah. Kak, ayo. Loh, bojomu urusi yu. Ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Enggak apa-apa aku sayang kok ya, Mas ya. Oh, sing wedok iki yo ketoke trakung. Kowe dipilih mentol apa nggo tumbal. Ayo. Ansor Laras luar biasa. Ye, terima kasih. Kompak. Terima kasih Mbak Penny. Iso kok peni. Mbak Penny. Pen. Mbak Niken. Niken. Mbak Ya, Niken. makasih. Kok Mbak Peggy. Iya.
Sapa? Mbak Penny. Oh, Penny. Iya. Bojone Edi. Pripun, Mas? Nawala Mas Dok. Nggih, monggo. Monggo lho. Sugeng dalu nderek wungon, sedayanipun mugi lancar. Amin. Amin. Nyuwun tembang gubung asmara saking Pak Waris Sugiono dari Surabaya. Oh, saking Surabaya. Nggih. Apa kowe? Kenapa-napa? Kowe suaramu kok malah gedhi, Met. Ah ketularan Pak Nong. Iya. Iya. Apa nih, Wong? Napa pamrentane, Mas? Gubung asmara. Gubuk Asmara. Iya. Mbak Mindul dikancani mboten? Loh, kancane jenengan mau. Aku. Iya. Iya. Bisa enggak bisa pulang? Hah? Bisa enggak? Kalau enggak bisa pulang. Kalau enggak bisa pulang. Gak bisa pulang ya. Iya. Keplak dasmu. Wih. Aku kok bagian elek Mbak, terus to. Mbak Mindul, sampean saja kok nyepele Mas Komet to, Mbak. Sampean ra ngerti to digdayane Komet kaya apa? Kaya apa? Ketoke ning kene dagelan, Terus? ning omah ning kono dadi anake camat, sapa sing ngerti wong ado omah? Masya Allah. Sampean ra ngerti iki kelebihane apa? Apa, Mas? Suarane jos. Masya Nyanyine Allah. juara 1 loh Mas Yusuf. Coba. Dites aja Ya, gak masalah. coba, ya. Ya, Met ya. Iki. Iya. Coba. Ya, Met ya. Ayo, Met, tunjukkan kemaluanmu. Kemampuanmu. Kemampuannya. Iya. Wah, Coba. apik, Mas ya. Urung. Go ngidul. Kowe iki lek nyeluk gak enak men to. Duh, ae kono ya buat kok tak. Sebelah buat kamu. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Komet. Wah. Dodo, Dalem, Met. dongakno aku renek popo. Lah kowe krasa piye to, Met? Aku wis mulai milih. Wong lanang kudu kuat. Wah, aku ra kuat nanti kene. Aku ra kuat. Piye to, Mang? Piye to? Nyanyimu piye to? Nyanyimu piye? Kok Mbak Min- Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Apa kok sama gedandul? Kowe krasa piye? Kowe krasa piye? Kayak ini lho terus no. Lah nyapa? Pau enak. Aku tuh nggak bisa, Mas, kalau dengar suaranya dia kalem gitu aku gatel banget. Waduh, sing di Demek kecamatan ya. Mbak, genteni Mbak. Mbak Marim. Ayo niki dipinangkani nggih, Mbak. Oh, Iya. boleh, Mas. Nggih. Gubung asmara. Gubuk Asmara. Iya. Nggih. Apa terus ke rencang? Tadi Iya. mungkin mungkin botak ban cinde ban cilatang dibetak-betak. Iya. Maka sing putih niki. Mbak Bella pengen Oke, nembang. Mbak Bella. Mbak Oh, Bella. nggih. Mbak Bella Mbak Mila ngatur. kemeruh. Mbak Mila kok didinge kene. Ben kita gap ya. Ya, ya. Ya. Tenang mawon, ayo. Ansor Warasu. Cek. Halo. Halo, Halo. Bella. Iya, Mas. Oke. Selamat malam. Selamat malam. Iya. Ini ada satu permintaan Gubuk Asmoro Oke. bersama Ansor Laras tentunya. Ha-ha. Bella, kamu. Bila. Mbak Bella. Beto, Mas. Iya. Suaranya kayak Bang Haji Rumah Irama ya, Mas. Nggih. Roma Ramari. Masu ya, Mas. Lho, kok asu piye to? Wapi. Mau api. Susu rapi loh. Aku tuh bang anggur. Mbak. Gubuk Asmoro permintaan dari Bapak. Bapak Sinten. Saking Surabaya nih Bapak. Pak Waris Sugiono. Pak Waris Oke, Sugiono. Pak Waris Giono. Dibawani Mbak men komplit. Oh iya. Oh komplit. Iya. Oke. Dibawani. Nemo loro. Ayo. Nyingkar. Nyingkur. Mas. Ampun
lenggah Mas, nggone Lah entek. kok do lenggahan iki? Nggone entek Mas. Nggone entek Mas. Tak kira kanca kaya medhit sampean. Entek kok tuku. Kono nggo ndeleh tremos kono. Nggone entek Mas. Lah niki kan trimo sing lho. Kono genset e. Mriki lho ngrencangi kula. Wis, iki pomo ning alam donya ora ana wong lanang liya kejaba aku karo Komet. Kira-kira sampean sing milih Komet apa aku? Loh, piye? Aku kan ning memilih donya antara ning dua donya ini. iki wong lanang karek loro, aku karo Komet. Kira-kira sampean sing dipilih sapa? Mesti pilih bunuh diri deh. Lah nyapa? Hal loro kaya kethek kabeh. Ora tepak kabeh. Oh monggo dilajengaken. Rak ming kaya Mas. Aku paham diri dadi. Go Mbak, go. Loro. Wiwit pane nyingkar nyingkur. Jajal jenengan Mas. Heeh Mas. Lingsom yen kemutan. Kene ya apik ya Mas. Kula ora digerok, Mbak, mboten penak. Jenengan Kok terus alasan lho jenengan ki ora. pirang-pirang dina ini ndak enak. Anu Pirang-pirang dina. geroke rutin kok Mas niku. Nggih. Saben dina. Nggih, nggih. Jaya Endro senengane. Lelampahan kangka wuri tresno tulus senadyan ing gubuk Dandan asmara. Mbok nek masang kusen mungkin kok tak tok gak roh. Ngegongi ya lek iki ki. Oh alah. Oh nek rampung ki terus dak dak Oh, dak. iya. Dalang kene tanggapan to, Mas. Nek gak tanggapan ya pasang kusen usuk reng ngono kuwi. Oh, becek, patek gak Sopo? Iya. Sakniki sesuk tetanggapane saiki kok. Iya, maka. yen liwat aku kelingan gubuk gawe biyen tak golek ning cagak abak tulisan warna abang kandha isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak gendong tresno tanpa bantal tanpa kuasa kenapa asmara gubuk gawe nyimpen pati awet biyen tumatos saiki gubuk gawe kebak cerita wayah wengi nganti gagrino sedetan sajroning ati datan luntur
Medeni wong loro iki. Lah ora kono tok wis. Mengke-mengke. Kepen ngomong berat badan ngono Gak. to. Abot kabeh. Salehne. Apa nih? Nek abot wis salehne. Jenengan Kono. disalahne. Nah aku kan enteng. Oh enteng. Ora kayak lemak tok. Lemak Apa- piye apa- gajih kok. Nek cara tekku koyor grup iki. Iki termasuk koyor grup. Kayak jenenge son. Kayari sing wong lemu glimbur-glimbur niku. Koyor iki ya gajih kuwi mau lemak mau. Makasih. Nek aku ya meng kae lho nereske kana kae lho aku lho. Ora apa-apa, kae misananku kok. Lho, sampean karo Mas Yusuf cek dulur. Misanan karo Mas Yusuf. Ora ya gur gantol-gantolan ini. Gandol-gandol. Kalat sing akan diajeng. Iya, telaske, Mbak. Sedatan sajrone ati. Datan luntur. Aku kowe dadi garwa mas. Sampun katur, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Iya. Sampun katuran menika pamundhutane sampun dipinangkani nggih, Mas. Nggih, Mas, Tok. Heeh. Mbak sapa Mbak Mintul. Mintul? Iya. Sampeyan kok ngewaske Mbak Mintul. Lah pripun? Kaya kok. Ya ora piye-piye nah aku. Ah, berarti nek ra piye-piye gak normal sampean. Aku ket mau piye-piye kok. Piye Mas Yusuf iki? Hei, so. Hey. Jebakanmu berhasil. Inilah jebakan Batman. Oke. Aku piye-piye. Nek gak piye-piye berarti wong gak Normal. Sikak kok. Ya Pak Windu. tombong atuk. Ayo. Kayak anu Kemana? Mas Nanang dari Nganjuk katanya tadi mau duet sama Mbak Mintul. Mas Nanang siapa? Itu Mas Nanang itu. Sing ngagem kacamata kuwi. Oh iya. Pak, Mas. Mas. Met. Ya. Dituntun, Mas. Oke, monggo. Iki nyapa bengi-bengi kok nggih kacamata Mas Dodok. Anu silo. Oh silo. Trepane ngale nggih nyuwun sewu. Coba. Ya, Dul. Assalamualaikum Pak Nur. Waalaikumsalam Mas Komat enten napa nggih? Adi nambakne niki. Keluane napa? Keluane merem. Ya iki tidak tau. Iki mlah nyauri gak enak dhewe lho. Keluane napa? Keluane merem. Merem berarti mboten ketinggal sampean iki kok so. Aku pengen kenalan dulu Entah dong. kenalan. Iya. Ayang Mintul. Lah ayam mintul. Pakno. Bah aku jan ngok arek nyapa to kok ngarep. Kok yo ngerti ya? Cok sisane to. Oh, Piye to ki? double. Matanya ngerti no. Oh alah tok. Ora tenan kok so. Walah tol Mintul ayo mujan ngedap-ngedapi. Wis sampane kaya roro wae ayumu Lho kita aku wis gapi. aku kulino nonton YouTube apa meneh dhek nek jan muni Pak Noh jan mirasa. Sampeyan nonton YouTube carane piye? Oh, ada deh. Engko ya tak DM. Kabele dicolokke, Mas. Nggih. Oh, enten Colokane. Oh, nggih. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam. Mas Komet apa Mas Dodok ki padha men rupane aku ndak tekan bingung aku. Aduh. Aku sing normale gak iso nyurteni lho. Mas, kita kenalan dulu dong. Iya Mbak Mintul. Tangane. Ayo. Alah wong kleru. Wong kleru ra dihukum kok. Golek Namanya kesempatan. siapa? Namanya Nanang MR atau yang punya TikTok Nanang Merem. Ya salaman dulu toh. Perkenalkan. Salaman, Mas. Wong koyo ngene kok tangane Mintul ya apa telek. Kowe engko tak tutuk karo tak Ngerti to. Kok ngerti? Oh kene arep dihapus ya. Perkenalkan Mas, nama saya betul. Kok Iki lho, rono-rono aja dikerjai sakne. Ndak kaki desele apa dipateni. Ndang. Ah koyo ngene kok Mintul lho. Loh. Maksud iki aku wis ngerti.
aku gemes aku arep mentul aku. Wah, lagi lungguh. Kowe kita yo mili. Aku wis ndak kuat tenan aku lek ngene iki. Ora kuat ya selehne kok ya Wes iki kudu diaturi tak- napa? Nembang apa Mas Nana? Mbak Mintul sayangku, Iya. maukah kita berduet? Ndak. Harus mau Oh ya. iya mau. Lagunya apa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Dul. Penak lho. Iya. Aku ini karo Mbak Mintul sing gampang-gampang ae ndak perlu sing ngel-ngel. Iki nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun, Mas? Mas Nanang ki nek cedak Mbak Mintul kok terus hidup ya. Oh langsung meripat sing ngesor sing awas, sing dhuwur ndak wah ndak masalah. Isor. Isor ki sentolop. Oh, Center. nanti aja tak DM apa to meripat ngisor, engko tak DM. Mas itu kacamatanya tembus pandang tuh Mas. Oh iya. Kalau dicopot? Wah, nek dicopot ya peteng dedet. Sami mawon. Mas Nanang ini dibalik kekurangan ada kelebihan. Ada kelebihan. Nggih, Mas. Ngeten iki nggih belajar kok, Mas. Monggo Mas Nanang Berarti membahas apa? Lintang Asmara bersama Ansor Laras. matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mas Yusuf. Terima Nggih, kasih Mas Dik Nanang. Mintul sayangku. Iya Mas, makasih. Wah, aku mencintaimu Dik Mintul. I love you too Mas. Aku tak kuat aku. Sampean mriki kalih sinten Mas Nanang wau? Nggih, niku pedan motor piyambak. Dan motor piye, Mbak? Lah kan dadal. Loh, oleh aku pedan motor langsung A1 jurusan akhirat langsung. Ora sapris neleng. Ora tek, ora. Pun nggih niki janjate badhe dipateni. Ah, jangan. Nggih, sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas nggih. Mas Nanang Tak kula menika terki nggih. tepi-tepi saking Nganjuk nggih Mas Nggih. Yusuf. Saking Luar Nganjuk. biasa. Di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Nggih. Nyatane suarane yo kepenak tenan Mas Nanang. Istimewa. Ya rene kowe iki anut aku to. Kok rene terprotes. Yo Iki jeneng kono arep yo nanti, ngerti. tak terus nanti gak ngerti ta? Wis. Heeh, nggih. Balik ke nggone mau. Cil, cil. Ingkang baku Mbak Mintul teng mriki kula lan panjenengan namung saged dherek dedonga kagem ingkang ngamungkugati Bapa Ulum mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya tinebeke saking sambikala Amin. cinaketke rezekinipun nggih Mas Yusuf nggih. Allahumma Amin. Dongamu apa, Met? Aku ya padha. Yo mikir dhewe ngono kok ya padha. Muga-muga sing dikitan dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa, mugi-mugi tercapai cita-citanya. Bapakipun Pak Ulum mugi-mugi usahane tambah besar, tambah jaya, tambah sukses. Kagem sedaya ingkang rawuh mugi-mugi tansah sehat walafiat panjang Amin. umur. Amin. Nggih. Nggih Mas Yusuf. Pripun? Apa wis arep rampung le liburan? Urung iki cek petang jam. Oh, ayo. Niki limbukan terus rencana ngantos sak jeblek listrik. Sak enteke solare. Mboten nggih sak madyane mawon. Ayo nanjake pesinden kok ya Mas. Ayo. Sinten malih. Siap. Ayo Vi, ngadeg Vi. Nah, Iya. Mbak Bella sampun, Mbak Niken sampun, Mbak Vi. Mbak Via. Via nggih. Via apa, Met? Coba sik ndi? Via telepon kena. Via seluler. Si Budi? Sing kang pundi, Mas? Mbak Via, Mbak Via. Mbak Via putra kedan sangkit kepel tong putra kala kabar saja putra barabaya oh baca nonton Via Alvia ya Kepala pusing. Minum. Via Bandrek. oh iya Weh, iki cocok iki, Mas. pripun Mas Cocok gandengane komet iki. Aku terus. Kok iso cocok iki sebelah ngendi to, Mas? Lah, aku iki wis kadung karo Mbak Mintul iki ra tak tunggoni kepangan garangan repot iki. Kalau kamu kan setia Mas. Ya iya no. Kalau situ? Ya itu selingkuh tiada akhir. Sampeyan selingkuh, Mas? Kok judes ngono to, Met iki? Lah sing gelem sapa to kok ya Dik Via ya. Iya. Pidalem saking putih. Pathuk. Putih. Pathuk Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Putih. Pathuk Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Oh niku pathuke kering apa basah? Kuwi batuk. Bathuk, Mas. Batuk. Oh iya. Patuk ki sing kene patuk. Iya. Bathuk. Rati maju mriki nggih. Nggih. Kersanipun para pamirsa ngertos sinten to nika lho. Kok ijo? ayo Kabeh ijo, Mas.
Lah ya ijo kok apik. Pengen tak pecok-pecok Mas iki, Mas. Dik, Via. Nggih. Nanti ngaturke napa? Lagu, Mas. Napa tembake? Manut, Mas. Aja manut ya kudu duwe inisiatif dhewe apa to? Lah, ada permintaan Wis entek ngopo kowe? Bebas berarti los. kembang rawe, Mas. Wah. Ha iki lek gatel iki. Iki gatel. Kula remen sing gatel-gatel. Oh, oke. Mari kembang rawe kok iki mesti sambel kemangi. Iya. Ya, yos ora Kan nggak ada permintaan kan? Los. Kan nggak ada permintaan. Enek. Ora Liyane enek. enek permintaane liyane kembang rawe ngono jane. Tidak bisa setuju toh, Mas? Aku oke ya. Oke aja. Mas. Setuju nggih jenengan Oh, nggih? ojo. Aku sih yes. Ojo. Yes, wis 2 lawan 1. Sik ta sampean modele karo iki kok kudu bertengkar ya nyapa to, Mas? Aku dasare ora sudi nek kon aku karo kowe. Lho, kudune sampean nek iki bersyukur nek wong wedok ayu kaya ngene. Oh, makasih, Mas. Mas, makasih. Iya. Mas. Kok tak transfer ya? Oke. Mas tok lagi sampean sing ngalem dekne. Lho, lah biasane pripun? Sampeyan apa bar ditolak to ya? Ora kok bar ditolak. Urusan aku ora akur nek karo kowe. Ora lek. Aku sia-sia nek karo aku kok. Oh, aja kaya ngono. Kono ding sing sia-sia karo aku. Sampeyan ya kaya ngono kok malah sia-sia kene sebagai pengayom. Iki rak kabeh ki apa tanggung jawab wis sampean sebagai dalang ki kaya-kaya supire. Ngono lho. Dadi ora sampean disia-sia to. Ha iya. Ora oleh kaya ngono ki lho, Mas. Sing apik sampean kudu iso mengayomi, ngono lho. Aku sia-sia karo dhek mergo dhek sia-sia karo aku, Mas. Lho, Lah mergane kono sike, Mas. Kono sike Kono sike, Mas. kono sik. Sampeyan percaya aku mau percaya kono? aku percaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis pol kuwi Pol iki wis ayo Pol wis dibantah. teko Gusti Allah pol wis. Entek. Wis ora iso melu ki aku. Ah percaya liyane musyrik kok ya. Oh, srek no. Iya. Nggih, ACC. ACC apa? Bang Rawe. Kanca-kanca ACC ora ya. ACC. Rasa ya. Ah, kanca-kanca ora ana sing ACC kok. Setuju mboten kembang rawe? Oh, mboten. Oh. Engko aku tak top up, engko sapa sing butuh saldo ganti WA kae. Wingi kowe njaluk top up aku rong tak balekke lho. Apa ya? Heeh. 200 kae. Heeh. Oh, tanggunganmu, Mas. Tanggunganmu. Ki Balekno. sinden pok Sing konter. sing njaluk udu aku. Sapa? Aku gur nembung ketok. Iki komplotan kok. Sing bonang. Nek ora ndidit ya wis. Ya aja kembang rawe ya. Iya. Kena tak titeni. Ora iso, pokoke Mbak Rawe monggo. Piye to sinden kok maksa lho. Lah mau aku kon milih lho, Mas. Jare ora ana permintaan. Ada permintaan selain kembang rawe. Ah, permintaane kuwi kok ya Mas Kok kowe ngeyel banget to. Lah sing ngeyel kuwi sapa nek ora kowe? Kena tak titeni, Mas. Pripun? Wong wedok lek mlakuke bokonge nyembul ngene. Ya, ndoke waki ya. Ndoke apa kira bab. Ndok apa? Tanyakan Pak Ulum tersake napa. Nuwun sewu Pak Ulum badhe ngersake tembang napa pamundutan apa Pak Ulum? Nikole patosi dhewe. Nggih, Bu, napa, Bu? Pak ya gak roh. Apa, Mas? Bu ngersake napa, Bu? Jambu alas. Jambu alas, oh, nggih niku nggih kula nggih remen. Apa wong bagianmu meng Pamundutan saking Ibu Siti Mas Lama ngersake jambu alas. Nggih, jambu alas kula nggih remen. Nggih, Cocok niku kok jambu kene alas, dodok nggih. cocok. Alah. Wis ora iso piye-piye aku nek ini. Iki pomo tenan gendeng aku no. Walah, lemak ketemu lemak. Akhirnya dadi gajih tok. Lah lak ya jan wis gajih tok to. Apa mau awake dhewe buka bakso? Heeh. Bakso otot plus bakso gajih. Lah nek pamah aku Hah? bukake bakso karo Alah cak urung kumet. buka tak tutup dhewe. Aku ora kudu buka bakso ade rawon. Oh, rawon. We elok. Enak rawon ketoke aku melu sampean wae, Mas. Lah iya ra. Rawon wong paling sedina rong dina mambu. Lah nek aku jelas soto Lamongan. Wah, aku yo mau sing mambu. Wis karo soto Lamongan. Yuk langsung wonten jambu alas. Tembang mesti ganggu Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Via. Sik kowe kok prengat-prengut to. Kuwi aja prengat persis iki lho nek kowe prengat. Terus tak angkate aku. Eka. Iku aja gawe masalah, Met. Kuwi ngono ngerti apa sing WA? Tagihan Shopee. Ora ya, Mas, ngopo? Oh nek kowe prengat-prengut iki persis iki lho kae iki lho. Tumpukane. Ya ora apa-apa to, Lembuk to. Iya. Sampun. Wis gak linggo kono. Iya.
Cake sampean karo iki kok semio-mio ngono to, Mas. Oh kono ya semia-mia karo aku. Apa biyen tau ndek masalah sampean? Hah? Lek enek masalah diomong sing penak, aja terus ning dhuwur panggung sampean kaya mengkene. Ora penak nek. Nggih, wonten pamundutan mau jam 12 sampun dipinangkani nggih, Mas. Ayo Mbak Mindul, apa geden sinden, Mbak Mindul sinden, Mbak Mindul sinden. Oke. Perkara tembange apa kuwi Terus sampai pamundutane wis. jam piro, Mas? Oh iya. Sekitar jamilah sambat-jamban ning sore jambu sampai jabur kabeh ora masalah. Kuwi jam apa? Ya sekitar setengah perapat engko dadi. Setengah perapat ki apa? Ya pun tansep kayon wayange pun rampung kok. Iya, Mbak Mindul ya. Ayo. Siap. Ya, ada siapa dia artis yang berikut ini asli kelahiran dari kota Kediri. Ada si cantik Min. Miroso. Mindul. Jeruk kerut adode manis rasane. Oi. Nyapa ya penake, Mas? Lah, Nyapa ya? lah sing saiki sing hit saiki napa ayo ngono to, Mbak? Apa ya sing lagi spiral ngono? Viral kok Oh, spirale viral. kados napa lho jenengan kok. Lagunya dari Quest. Oh, kencing manis. Itu ya? Waduh. Ora ngono. Tapi ya, Kencing batu. itu penyakit. Betul. Iya. Stay tune. Boleh? Apa Lalu jadinya laporan Mas Yusuf jalurnya sisa-sisa cinta. apa? Apa sidane apa, Mbak? Iya. Dhuwur banget kuwi nek digarap gamelan stasiun. Ora masalah. Bisa kita gayo. Woi, Kita bisa menek, iya tuh, Mas? dikira pelem mangga. Iya. Grigis ya. Boleh. Saja kita kasih yang berikut ini, Cok. Agriges apa Gerajakan Banyuwangi? Kuwi ya padha-padha le Banyuwangi kuwi. Oh, padha, Mas. Padha. Iya. Ah kuwi Banyuwangi sing sisantos Banyuwangi. Oh iya. Wonten. Ayo kuwi Gerajakan Banyuwangi kuwi. Nggih. Sampean teng mriki sing Oke. pripun? Barang, Mas. Aku lemanut. Oh iya. Saya perempuan yang pemanut. Oh, pemanut. Baik. Pasrah. Baik. Dikasih ada Pip pip pip. Biasa dulu ah. Iya. Nggih, Gerajakan Banyuwangi sampun dipinangkani, Mas. Nggih. Nggih wonten pamundutan meli sama sampun. Sampun. Nika ngelajengaken lakon. Oh Nggih. iya. Wong dibagi wektune iki ya men iya men rata apa adile ya Mak. Iya. Heeh. Matur nuwun Mas Dodok kali Mas Kemot. Iya. Komen. Sami-sami Mas Yusuf. Nggih, sedaya pate nyuwun ngapunten nggih Mas nggih. Nggih sami-sami Iya. semono ki kula kalih sak rencang kula menawi wonten kerang langkungipun nyuwun pangapunten ing saged. Nggih, Mbak Mindul sami-sami. Ya urung kok Awis sami-sami. cekat kancane ceket ngono. Wah nggih. Iya. Matur nuwun. Ya. Ya tadirake ya Mak ya. Ya. Kripik gedang kripik tela. Apa? Padha-padha le jajanan pasar. Oleh. Sithedang padha rata kok kowe iki ora iya. Kae Raden Werkudara kok ngawe lancur-lancur. Ayo. Awake dhewe iki wong keputren ya wajibe melu kewajiban keputren. Oh iya. Kirim pati kasih Mak. Iya. Khususon nglaruhi